Rame guys. Rame. Yo. Dikatane sing apik yo. Iki tak puasa sing apik, apik wong iso menenge ya. Tuntun. YouTuber kondang ini guys. Kang Tohir uyar-uyur. Paneng mikir kowe aku ora sedhi masak foto pokoke long. Asik langsung. Yo, jos iki. Jongen iki lur. Lur iki nek wong lanang iki kudu wani rekoso. Nah. Nek ora wani rekoso kudu wong lanang. Yo. Lah rungokno model iki pokoke serba apa dilakoni. Semangat, lao. Iya, kau sih ya, bro. Lao. Kang Tawir udah masak foto, lao. Piye mau? Lao. Gamletrio, piye. Dino minggu udah mulai ya guys ya. Dino minggu. Rombongan lewat ke Jalur. Buper target. Jalur. Kerjane Malaysia yo ngene iki lur. Buru target nek targete oleh mulih lur. Melu pengesap lur kerjane iki lur. Rumana karo. Marah lur. Mana sih agen iki ana. Oh, kota perlu main sekarang. Matane rebutan lur iki lur. Ngene iki. Udan jang sacet to. Kat-kat kat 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 kat. Lah apa yang melayat Malaysia yo kerja turu dolan ra tau. Mangan turu. Oke. Ini nek gak ngeplok ngene iki walah pikirane sepaneng, guys. Paneng. Paling sak wulan ngene gendeng iso malah. Kaya sing Kang Tohir wiyar ngene gendeng iki. Apa nek sene dhuwur nyekel ndas kae wis nemen sengeke. Kita orang sangka dukung kamu orang jalan. Jadi intinya aku support mengenai semua yang keluar. Iya. Di subscribe ya guys, di like, komen, no. Di share, jolali neng TikTok, neng Facebook, pun neng Instagram, nolong dulu re guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.